Akeh wong sibuk ndandani rai saben dina, nanging lali yen ati uga kudu dirumat ben ora peteng. Saiki wong akeh wedi rai tuwa lan keriput, nanging ora wedi yen atine saya atos. Wedi kulit kusam lan ora menarik, nanging ora wedi yen cangkeme dadi tatu kanggo wong liya. Rai iso dipoles bedak, rambut dirapiake, klambi diganti, nanging ati elek ora iso disulap. Foto iso diedit nganti mulus, nanging sifat ala, iri lan dengki ora iso ditutupi filter. Senajan rupamu ayu lan rapi, yen omonganmu kasar, wong mung bakal eling watakmu. Aja mung kepengin katon apik ning mripate manungsa, nanging sinawa becik nang ngarsane Gusti. Rai ayu mung nyenengke mripat sedhela, nanging ati resik lan lembut iso ngademke selawase. Rai bakal tuwa, kulit kendo, awak ringkih, nanging ati sing dirumat tetep madangi uripmu. Sing paling medeni dudu rai keriput, nanging ati sing mati rasa lan wis ora duwe welas.